sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semenake iki mung padha antri tekaning pati. Mung kali ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi jajane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Yamadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki kosong goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo karo apa? Nek kowe wani dakwa, Yai Prabu Trawati panjalmaning musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Aja watoni isamu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang bal ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora usah lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning mati, wis wancine dadi wong tuwa, ming ngantri modar. Kowe ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampenake dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik bangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh, lah kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka kamar terus. Teturon ning kursi jane karo menam-menam pikir ki engko piye engko gek kepiye aku entuk dalan wong anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan anggepe apa wedi ora aku wedi karo sampean ora wedi karo sampean ya pancen wani karo Baladewa ora ngene papane wong nek kadidayan baboro Ponokawan Petro padha kanthi harja sak praptanira Ponokawan ning ngarsaning ingsun nun amit pasang Kalimantabe tinebene ing ledene dumawaing nawang tuwang sinuwun linepatno ing tulak manu mlewon lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur kula menika namung Ponokawan kiranging munggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami iya ya Ponokawan ora dadi ngopo lho nggih padha harja sak praptanira tansah pirangan ing kawidadaning ing sambika sawanipun ingkang abdipun Petro kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta Ponokawan Petro ndak tampa pangestuku tampanana kapundhika jimat paripendayana ing kasantosan paring maestrinipun Sinuwun Prabu Darmakusuma ampawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Petro prayoga nunggonmu sowan nggih. Sampun boten kirang prayogi Sinuwun. Ponokawan Bagong padha kanthi harja sak praptanira. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawaing tawang tuwang Sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur
Kula menika namung Panakawan mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepe kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun inggih, samenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun inggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kantong bolong Bendahara Sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong Bendahara Sapratamu. Pangajenipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestu tampanana. Nggone. Oh, Gong. Cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestu tampanana. Kapundi jimat paripen daerah kasantosan. Lho, ngono kuwi cekak-ceket. Petruk dalem Padaraja Sapratamu wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padaraja Sapratamu. Ngantunipun Ndara Werkudara tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk balenana idak ndasmu. Pangajenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Ndara Werkudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Kok malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petruk Padaraja Sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngiden. Iya ya Petruk ndak tumpuk. Bagong Padaraja Sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula ngiden. Iya ya tak tumpuk. Petruk kantong bolong Padaraja, ndarana kula bekti kula. Iya ya Petruk tak tumpuk. Bagong Padaraja, ndarana kula bekti kula. Iya tak tumpuk. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye? Maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sinuwun Prabu Darma Kusuma? Ya, tak matur. Petruk dalem. Ana apa Petruk? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur sami Sinuwun Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petruk dalem yo gene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petruk eneng apa kok nangis ki apa? Mangkene yen ngutokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Ya gene Petruk. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng ngambeng. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mung kaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong
ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Dari kesemanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajembel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Napa nambani larane bapak? Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku ki lara-lara e, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati ya. Lambemu elek to, Bang ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak. Butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh, tur ngerti marang Subasita wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Ha iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matur. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Menengo to, ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa. Gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake sun ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngoten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil dadi titipi wis ora gelem dokon gula mentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya, Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika opo kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengo nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk-guk ngono. Tak kira nek kirek bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nang ngamben. Wah ya wis genane bapak watuk. Ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan niku kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi nggih. Terus watu terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konon ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming do ting
Cemimin iki. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petruk karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le ngomong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe sowana Sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bila sampun marambah makaping-kaping bapak niku bantu dhateng para Pandhawa momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti craprang Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ken biyen nglesot teng negara Ngamarta, mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana tambane bapak kok ora kelakon nggih to percuma hah percuma nggo ngapa kula ngaboti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi jebul sing kula bantu jebul sing sanes sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar pun cekap semanten atur kula. Nek enten pangandikan sang Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Kok njur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngapa kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdining Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balekke. Wah rekoso terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ikhlaske. Ya tegese kowe rakon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku lek omong kok. Bagong, Wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. Same. Kula jan-jane matur enten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Nek kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebab ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe iki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembaten catur.
Kula warga padha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti sing jeneng adhiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah! Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye. Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene dadi pembarep. Kudune sampeyan kuwi iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mumpung nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki ora. Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di. Adimu ki piye kok sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nangge mawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nangge mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon nangge mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klimasada? Iya Bagong. Terus Ngene kowe tak critani. nggih, nek ampun dawa-dawa. Iya. Kok kula ning ngrungokke? Iya ora dawa Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omong ngene mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe itu. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klimasada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora meh saka negara Ngamarta. waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klimasada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa meneh wangsulan rawan kowe merga pendhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek Bandosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae nah. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ajare kowe arep belani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep belani karo bapak, perkara iki diglejak kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada dhateng Sinuwun Ndarawati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Klebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati, terus pustaka Jamus Klimasada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klimasada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong.
Wah, sampeyan iku sembrono kok sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinare. Tatur walik. Walik, hah? Turta. Oh, piye, Nding? Turta. Ming turta kok walik pemenggraja. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sanegari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditelesih. Ngoten lho. Kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat rumput. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalan iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak mo. Yen to Yai Prabu Darmangsuh kuwi kelumputan gedhe mergo maringake Pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mengsah, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika musuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula mung nuwun sewu. Ngemutaken Dansum Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan Pustaka Jamus Lima Sada. Mergo bapak kula niku ya ajeng mati mergo nek ora tambani Pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semenake iki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi jajane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Yamadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandangi ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki ngoso goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe ngopo? Nek kowe wani dakwa, Yai Prabu Ndarawati panjalmaning musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja watoni somu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Hah? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora usah lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning mati, wis wancine dadi wong tuwa, mung ngantri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampe nae dhewe. Lho. Kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kowe.
Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati anggep apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik bangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksak modar ya ana. Wah. Ayo, wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men, sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh, lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka kamar teturon ning kursi jane karo menam-menam pikir ki engko piye. Ki engko gek kepiye? Aku entuk dalan wong anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan. Anggepe apa? Apa wedi ora aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora ngene papane wong nek kadidayan. Baboro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa. Kena mboyong pustaka Jamus ki wasada marang karangan dempur nggo tampa bapakmu. Ning Langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Limasada ning Darawati rasa dibalekke. Waten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba grandang nang kono. Ayo metu njaba raden iki. Kudara. Iya. Arjuna kula wonten paring adawu. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa Siadi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar lara. Wah, tumulyana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung maringake pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Dimas, sega wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sega. Ing mengkono ora perlu digetuni. Ya, sing wigati Ayu Budidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka 2 upadinen sarta titi priksanen kahanan Darawati ya Yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. Yo barep kakangku ngestoke dawuh Arjuna kula wonten maring adawu bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun marmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayi Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Ana apa Walik? Kok sajae mak cilik Bumira tawu pasuryane tak wis padhais kok kene kok kaya ora adat sabene. Kaya penggali lagi ora jenak, penggali ora karenan jroning penggali mak cilik Sedewa. Anakku lanang Antasena, piye? Mula kowe tak jawil. Kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Heeh. Kowe tak kandhani ya, Nggil. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento. Amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Gusik, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Pak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku. Antasena piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura bareng
ditanjike dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yata negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane Waluya Nirmala Temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klimasada. Pekasan para Pandhawa padha sarembug, Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ke taman pagebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, mengko sawise diteliti yen pancen kok Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klimasada kebukten Ndarawati pancen ana pagebluk ora bakal awel sarta nggrundel. Nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Prabu Puntadewa, sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak lho. Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka, kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae? Heeh, kau dosa, okol, tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga mak cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung mak cilik. Iya Antasena. Nanti bapak ajare kose. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu. Ha nek nganti Majik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu ku piye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Klimasada, sajake wis diparingake marang wong atuamu ing Ndarawati. Wah, janji wong Ngamarta ku ya grusah-grusu to ya. Pustaka Jamus Klimasada kuwi rak panguripaning para Pandhawa, pambengkesaning para kawula sanegara Ngamarta. Lah kok dadi grusah-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waliyaning praja Ndarawati. Nek kabeh momong kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese menggara sapa sing ngaputinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena. Wah, lah pancen kowe karo kuwi cocok kok panjenengan. Lah terus iki sampean arep lunga ndi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku apa piye? Jembar. Ngrandu Gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku ki lek seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong monggo kowe satriya ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sak karepe dhewe. Ning pancen wataku kaya ngene. Terus jane Pak cilik arep ngopo? Antasena? Piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Lah terus carane aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka Jamus Klimasada. Nek sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon? Ngene nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arti ndak menyang endi dadi rasananing para kawula kuwi ora prayoga kedadiane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak cilik kuwi wong pinter. Mak cilik iki titisaning Bambang Sekaca, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep piranganing Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan iki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan iki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya aku percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuda liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndarawati nggone mboyong pustaka Jamus Klimasada Mak Cilik. Nalika semanten sigra sedakep saltu juga nutupi baban hawa sanga. Ngenengaken cipta Raden Sedewa tanana kang pinindeng kejawi amung panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Eling-eling titising Jawata. Nalika semanten sak ciptane dadi sak sedyane ana. Bilang wujuding Raden Sedewa ana wujud Brahmana ingkang katingal muda tumaruna kagiat Bambang Antasena wae.
mangan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake Paman Sedewa terus wujud waduh kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arep endi? Aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena. Kanan negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah Dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata Ndarawati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom. Ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sakaremu Mak Cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungono, merga kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku ndereke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane nata Ndarawati ngboyong pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada Antasena. Sinuwun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe. Ning mesti ngandhake karo wong liya. Lho kae Patih Praguta joget-joget nggawa glugu golek awake dhewe. Malah ora mung Patih Praguta, sajae Sinuwun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese Kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake Kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu ki piye? Dandang kandhake Kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sak benere, ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Patih Praguta. Tak sawang Ndara Garukaca, Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe. Ya mulai yo, Kang yo. Hah? Mulai. Engko nek Semar Modar bapak wis dawuh karo awake dhewe. Nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulai yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulai matur karo bapak, Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa di pustaka Jamus Lima Sada. Merga pustaka Jamus Lima Sada diasta Sinuwun Ndarawati, jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae ora bapak mikir dhewe, bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo, kemana yo? Gong, ketoke lemati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Masa mengo to? Weh, sapa iki, Tra? Lho, sapa iki, Tra? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe ajar Modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena ki nun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene. Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong bareng. Melu pang apa? Pang apa? Panguwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya.
Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi, ora iso. Aku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten, Raden. Ya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana apa Petruk? Ya. Soale cangkemku iku kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat siraku. Ora apa-apa omong sak kenane. Ajeng nyuwun mergi, Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sowan sinuwun. Sowan sinuwun Prabu Puntadewa. wigatine. Kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, Ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula matur sampean pun mboten kaget. wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lak kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang le kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suwatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundhi pustaka Jamus Limasada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, nek ngono ngendikane Mak Jlik Sedewa iki mau bener. Mangkane sampean ketemu ngono no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to Ketemu. teng pundi kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi ditundhong bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Jlik ya kandha kaya ngono. Terus saniki Wis tindak. lho ngoten pundi Kuwi itu perkaramu iki urusane Mak Jlik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Jlik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. wong loro mingan kula kali Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Kali Baladewa. Gleleng to? Aman durung tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu? Ha nek kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Prateh Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walekke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikane Mak Jlik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Persi mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus Nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak Di Baladewa kuwi perkarane Kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku suka uripe mung dienggo para Pandhawa. Aku mung perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalake karo Sinuwun Darawati sing kawulane kenapa geblok. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar. Terus Baladewa nesu, "Panos maring jajaran cukup nang bawon." Bagong, menungso ya diapunmu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunake ngono muntap kula. Lha terus melu ngadeg metenteng. wah kowe kuwi Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. terus Metu njaba. Nah ora dadi. ha iya sing ra dadi Perange lho. Metu njaba kula ya metu njaba bareng wis bingung le kula anduk.
ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Akandara Garukaca Ndara Antarja do ngewangi. Ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja adepana. oke, siap. Carane Kowe tak ewangi. lek ngewangi Kowe maju petokno Kakang Garukaca Kakang Antarja. oh ya bener nek iki diunekke satria petuk ya bener. Kok iso? Kalau muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Garukaca Antarja. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Beto power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane Iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. wah gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, Nah kuwi masalahe. Nek sampe kula mati mongko ketutupan sukat ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning pati, sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Garukaca Kakang Antarja sapa? Kowe aku to. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru. Piye? Kowe gandenge bola-bali dadi ro ya. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju, aku diluwangi ndelok seno. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek wis tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. Soale ngedrat Ora. Ora bakal potol. oh siap. Terus carane? Mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh abakmu mambu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong wul satria kon mlebu mburi ora. Ah metu pundi? Kowe ngamet ambekan kok. Nun? Ngamet ambekan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis. Saniki? Ha. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis tata-tata ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jangan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kaya tata-tata. Ing Kang Samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing sepi. Sumimpen telenging kalbu. Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal didaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, jalang iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwasan jeblok wetenge. Gus, Apa? sampeyan nang pundi? Aku wis ning jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang. Siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh, Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. wis karo ngomong apa iso keturutan. Upamane Ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho iki. Iya, iya. Buan klepret ya men luwih. Nek ana arah-arah ambles bumi carane piye?
Ya waton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati lho Gong, nek ora nyoto buhathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora medan-medani to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tani ati tenan ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Meneng jero bumi. Aduh, kolah. Kon sekolah kaya ora jama-jama. Tulung ngitungke lho. Ya, aku nek hitungan ora tau mlebu ya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah, dan gleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kae nyolongane wong. Wah. Kaya balon itu enting. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ono gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugerah ya. Wah. Grimes wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset to ya. Men tau yuwi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tatakane dhewe sing kira-kira mbelane karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati oleh. Siap aja kuwatir, aja kuwatir. Wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika pidak menungso. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara ya, mudhar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatul kowe. Aku ya isin dijuragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya prigandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe ana? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampeyan ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara, tambane pustaka Jamus Limasada. Monggo pustaka Jamus Limasada ilang. Ha ta? Ana? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula mung muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Limasada. Ah kok makmu gedhe Mandura. Bagong menungso ra tatanan. Bapakmu ki wis tuwek. Lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu mudhar. Anut karo kesaring sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Duneke ngono bapakku. Bapakku iki jegoke kirike tak bleh. Kok dadi bapakku duneke mudhar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kirik. Ayo ngejak apa kowe?
Ora minggat soal aku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen ning anda aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora Gathotkaca. Nangkis telat le. Metu gedhe. Apa? Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndur-ndur sino piye ya iki mbelane? Gus. Gus. Ndarantane no. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantel moncrat. Sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro, mbacut mlethek sirahe. Tono Gathotkaca turu ta. Iki senengane iki turu ta, Tru. Ha iya tenan nak ombeni oke tokke tumburi tenan. Wen luweh. Tak goleke kali sing asak ben. Ben tiba mak tlepek ngono modal. Ojo ntosin ojo Gong. Mulane melek. Yo, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Ora bakal lak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tataane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Modal dening aku. Ayo. Aku Tidaya ora bakal menang karo Gathotkaca. Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gathotkaca. Ora sudi aku di batur sing gawe wirangi Bendara. Modar dina iki. Wah, gak semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning bali neh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndara Antasena sajake. Wah, Gathotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngono kepengin piye? Takone metu. Ben manjene nggonamu ora aku arep ngaso kae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju
Ndara Antarja kuwi kakangane Ndara Antasena. Nek Digdaya mesti Digdaya Ndara Antarja padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mesine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mungsuhe Ndara Antarja ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jempolmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah lho. Ayo jare emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku ora seneng ajarane ngono, gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke lek duwe upas, Bagong ya duwe upas legane ngatiku. Nggih. Ndara Antarja? Iya. Kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebabe kowe wani karo Siwa Mandura, ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun murung kabar dereng? Kabar apa? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adikku karo Kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jaksane Piyayi Blitar. Niku asli aku ora gara. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ditemtoke kowe apa aku sing tekaning pati. Manut, sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Mlek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu upasmu karo iduku ampun ndi. Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarja. Ngidoni wong nyembur kudune ngono kok saisapku panas to dadamu kena iduku wih lah kok nyolong pethek ing atase Bagong kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja ora pangling mesti ana sing bantu karo kowe Kang rasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani, petengane apa meneh, rupak wani, jembar wani Kang. Tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura, dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho Kang.
Gong kok ngalamun? Darantasena iki mlebu awakku nggawa sound system ora. Kok iso kang iso bergema terus Darantarja melayu. Ha iya. Wah, kuwi gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu. Oh. Tak jaiti kabeh mbur. Dondomi men ra iso metu. Apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok. Metu karo-karo karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya emoh aku ya ngono. Dhewe karepe dhewe ya, Tru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panusmane jajalan iblis lanat. Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang mengko jebol wae. Ayo, Tru. Ayo, iki kok mandu aku polo Tru kowe. Nesu tenan nek kae Gong. Wah, wis anggere kono kae ora ana wong wani nyedak. Panas wani jajalan sune Bagong. Petro ora mikir glandang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngono Gong. Kowe ora ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Darantasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Darantasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sone iki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya mung ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa iki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang nek pas kono nibake nenggala nyotom barang bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamus Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Wis ngene kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petro wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Nah. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyute. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngampet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip
tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut wae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet ya. Tak jalukke marang pawasaning Dat Kamurwing Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Kemarin mau kok jarem-jarem ki apa to? Gulirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tro, dire pangilangmu, Tro. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ya, to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Tro. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni kathok-kathok ya, to? Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Nah. Nek pengen ngerti. Oh. Uye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggal. Anakku nggih. Anakku wong Cendana, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek kowe nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro. Petro dengkulmu mlocot ya. Ayo Tatra. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun. Ya. Maju rene to. Ya, wah yen mung bombong adine kok. Petro kandhang. Wonten dawuh sinuwun. Wah, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Wah, andalah. Antasena. Apa, Pakde? Kowe edan kowe gondrong. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong wae. Heeh, Petro. Wonten dawuh sinuwun. Iku aku arep maju perang Petro. Nggih. Terus kersane. Petro kan ngono, wonten dawuh. Wah, andalah. Ya pancen ngono Petro. Ah nggih. Yai Kresna endi Petro? Wah kula mboten ngertos. Dian. Sanjay lagi Dharma Wisata Petro. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena, apa Pakde? Aku arep majune peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas oparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Durasena kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Tru. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kowe anake Werkudara adikku Jodiwati, mula ora jenemokane Antasena ki wis biasa nek karo aku. Nggih. Petro, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang Petro. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sakarmu wis lho, sing penting iso maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, ada. Baladewa kok nggo celurit. Liyane wis lho. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu nggih. Oh nggih. Salah terus. Yo. Nah, iki pusakaku. Aja wae sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Ya sakarepmu. Antasena. Piye, Pakde? Pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Awas Rawatan, Jawraten mangen Baladewa. Ini nata manjura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Kyai Nenggala, iki pawuning satu sekti, tamake Gunung Jugruk Skorasat. Ah iki Kyai Bendho, ayo. Iki nyilih nang bakul tegan. Kaya apa aku sing tekani mati terang mati mati. Iya.
Setyaki wonten timbalan. Nalika semana pun Kakang nganti lawan Siadi, daya-daya prapta ana negara Ngamarta. Lho iya. Nanging lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing mantu negari Ngamarta Gusti Prabu. Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan ngersanipun Kanjeng Gusti Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok Setyaki wonten timbalan. Lho iki kok ana lakon sing aneh-aneh iki. Ngane-aneh kados pundi? Mara to gage maju. Wonten menapa Gusti Prabu sawangan kae. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora panek? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae Setyaki kowe misah siji, aku tak misah siji Mas. Tidak kendal. Ora turun sama tawis.